kejadian penting pun ngantos supe benjing kemis niku tanggal 9 Arafah. Dino kemis benjing Pak, liyane Senin Selasa Jumat Pak bawa nggih. Jumat berarti tanggal 9 niku hari Arafah disunahke ken poso. Niki pas besar tempuk nyater pas poso pisan hari Arafah. Ranten nopo? Wa man yaumi aktsari min ayyu'adzibillah fihi ainal minan nari min yaumil Arafah. Gusti Allah bakal ngapura dosa kula jenengan nek gelem ikhtiar gelem istighfar ning Gusti Allah ing dina Arafah. Niku bareng buset dosa kula panjenengan sedaya. Hadise pripun? Sauma yaumin tarwiyati kafar sanatin. Nek poso tarwiyah dina rebone Pak niku saged ngapura dosa jenengan sing wis liwat. Dosa setahun kepungkur di ngapura. Tapi wa sauma yaumin arafati kafarati sanaina ini. Nek gelem poso dina Kamis dina Arafah, mongko dosa setahun kepungkur karo dosa yang akan datang di ngapura karo Gusti Allah. Dan niki pas pun pas bersih dosa nyadaran wulan besar enek dina Arafah. Muga-muga masyarakat badan kabeh bersih atine jiwa rogen sehingga tentrem gemah ritmah kula jiwa tetep ketemu karo harja Allahumma amin. Lah sunai pripun nek dina Arafah ken ngakeh-ngakeh nemuni la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niku dzikir bar salat. Nek besok dina Arafah sing kathah dzikir niku. Karena apa? Ben di ngapura Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad